pisan ketemu aneh kono kae kawang angel dilalekke tansah ngeparengno dadi srana usadala ro asmara ngono kok bulurah lho. Bulurah kok bengok-bengok lho. Bulurah usum ngene iki ya. Minum. Nganu Pak Lurah keringetan sik. Oh, keringetan ya, keringetan. Ya lah ngesake. Saken. Kula lapi mboten apa-apa, Pak. Mboten nek ibu cemburu penting bayar. Ayo lanjut Pak Yai sapa sabar aku minum. Oh, minum dulu. Mas Heru. Biasane mimike mboten ngaten iki no. Biasane abret lho mimike. Mboten. Itu asistennya Pak Lurah, Mas Heru. Asistennya Pak Lurah. Asistennya Pak Lurah. Heru ki ya ngono, kok dadi begenggek barang. Iya. Ya, nganu kula cepeng nih. Mboten. Mboten kula gocekne oh nggih, asistene Pak Lurah aku. Iya, Jan. Mpun Pak, persiapan nggih. Siap. Aku digarap pargoy, Mas. Pak Lurah kan udah biasa toh. Oh, jenengan beto monggo mboten napa-napa. Oh, ngoten. Manut. Manut jenengan beto mboten napa. Iso lulungan banyu aku wae. Pokoke kingko ket engko sampe saiki lulungan iki. Ayo digarap pargoy, terakhir dintekne yo. Coba kaya ngapa yo? Aku nganteni pripun Pak pargane kula pripun rasane? Pripun kok guyu lho? Guyu ora oleh seneng. Oh ngoten. Pripun rasane? Ora usah dikakak. Kalih gene bulurah penak pundi? Maksud pargane bulurah kalih kula apik pundi? Wis ora jadi lanjut apa nek. Peti wonge peti. Ana sing watuk-watuk. Ana sing watuk. Oh ala mer iki mungguk barang kok ya tanggapan. Nika lho, Mbak Mary nika jenengan rayu to. Cemburu. Bapak, Iya. saya itu cemburunya elegan. Elegan. Saya tidak ingin menunjukkan kelemahan saya kalau saya ini cemburu. Alah wong kaya warok lho kok. Tak tembangno khusus jenengan, Bapak. Nah, Tapi cara saya berbeda, rasanya mungkin juga berbeda. penak sing keras ndang wis ya, Pak. Aku Iya ta? sing kalem no ya dinikmati to. Oh, sing kalem kok ning ngantuk. Bismillahirrahmanirrahim. Sinawang datan boseni. Edisi Mbak Mary gandrung Pak Lurah. Inggih, wong jenenge wong wedok ya ngene iki enek sing kalem, enek sing kasar, isen-isene donya nggih Bapak. Lah ngantuk kowe engko tenan. Ngantuk tapi mbah ki apa? Pelemasan otot. Wau jenengan kan pun keras-keras kalih ngono onggrok niku. Nah, iki pendinginan, pendinginan. Pendinginan apa malah lemes iya. Mer, aku Lah, ya aja ngono lho, Mer. Lah pripun? Aja muni kono onggrok maneh. Lah pripun to lah ngono onggrok polahe kaya ngono Ya Ora Allah. apa-apa mboten napa-napa Kang Mas, mboten napa-napa. Kula mboten napa-napa Kang Mas. Iya. Tuh Mboten kan. napa-napa. Kula dipun sia-sia kalih Mbak Mary mboten napa-napa Kang Mas.
Sedo Mas, sedo. Mboten napa-napa. Biasa. Ya Wong nomor loro biasane yang ngono nek nomor 1 itu wis kalem, biasa, tenang pembawaannya. Aku mbok kira pelakor. Aku mbok kira pelakor. Lah piye rasane? Lah terus yo. Yo, Lah, bapak, ibu-ibu. Pak Lurah nyuwun ngapunten nggih. Aku nggih kata-kata takon Pak Lurah kaya ngono. Pak. Yo. Sik sabar. Ya. Bojo loro, rumahku sedina det ya wis ning kono lho. Yo wis Aku yo. njaluk waktu Yo saja. madhep rene Pak Lurah madhep rene. Madhep. Ayah. Aja ganggu sik to yu, wong sampean bersuka-suka pada suamiku, aku yo meneng saiki giliranku. Iki rasane tutorial bojo loro ki yo ngene iki. Heeh, iki drama. Drama dadi kenyataan, nek kenyataan iki ngene iki rasane. Wong rusaki demit pancenan. Ngapa kowe? Ngomong apa demit? Aja mau demit piye to. Ayah, aku dilone demit. Wong Gus Reaksi istri kedua piye? Alah, aku tenange golek yoga-yoga piye enek kok. Tenang aku wis to. Itulah bukti kesetiaan istri kedua. Nyapa? Lagi ditinggal sedulu ya wis arep nyeleweng. Nek istri pertama kan enggak. Alah jare sapa? Jenengan kudune nggih peka ngoten niku. Alah tukang son ya mbok lebokne ngono rek. Ya. Rekoso Mas. lakonane. Udan-udan. Kene lemeke sitok Oh walah. Sitoke pironan Mas? Jenengan Pironan Mas? jenengan semerep 2000. Oh 5.000 ya wis. utang nolaan. Iki utang sik. Alah, sedang rono wis tak tenang wis. Aku tak gelar kene wis. Terus Mbak Mary, aja digagas. Istri kedua jangan digagas. Lanjut Nyapa? terus. Aku pikir nih kok. Angger aku bisa nyawang. Udan-udan monggo Mas 5.000 mawon. Ponto jenengan konsene teng mriki mawon dhewe wingi jenengan pon kalih nika yo saiki enggak usah tergoda. Enggak. Adillah sebagai suami. Iya. Mangga 10.000 nggih angsal. Nempel bayar Berarti beras. jenengan iku riyen tergodane nggih pas ngeten iki. Mangga nempel bayar beras nggih angsal Mas, mangga. Wong bagus lambemu abang. Ayah, pulang, sini, pulang, Aku ora melok-melok nek urusan rumah tangga aku ora melok. pulang, sini, Lelaki harus punya pendirian, harus punya prinsip. pulang. Kamu pilih siapa, aku atau dia? Aduh. Yen mati aku wis Sedo. Ayah, pulang anak kita nangis itu loh Ayah Victor. Sini nak. Oh, kita anake karo Manora. Senjatane Sini. anak, senjata Sini, Masya Allah. sini. Oh, iki to anake Pak Lurah karo Manohara iki. Masya Allah. Saya memang mengakui belum bisa memberi keturunan. Kowe mulai pora. Sabar dulu to. Jane Pak Lurah bagus. Umpama nyuwun sewu duwe putra karo aku, mesti dadine apik. Sayange kok duwe putra dadine jenglot. Lho. Ora apa-apa nak jatuh anakku kaya ngene nek gawe ning grumbul kok trae. Nek ku gawe ning tebonan ngopo? Ayo mulai pora. Sabar dulu sabar. Nek ra mulai kena tak paringi lho engko. Ya Allah, Gusti Allah. Angger tresna kumbul. Iya, anakmu nangis iki lho. Tanpa Mas, anakmu iki lho.
Iki anak buta apa piye? Kor. Mas, Ya. rene Rosarono. Sabar. Keturunane Pak Lurah koyo ngono. Ora Jujune apa-apa. karo aku kok gak. Lho, malah kudu iki apik iki dikarcesne bayar 5.000 ping lho. Ngapa Ya kowe? ampun. Kowe iri ngono apa piye? Ya pancen ya kelemahanku pancen urung. Ayo saiki gentenan Mari Mbak ini. Mary sing nembang karo Pak Lurah. Lah dalah. Mumpung, heeh kudu satu-satu. Heeh. Iya. Ora iso. Ben adil. Anake kelone sik ya, ayo rene. Anake ngeloni. Ayo le, turu le. Bobo, Aku duwe anak kaya ngono ora tak kele tak pateni ngono. ini. Kene mimi mama, kene. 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 Mak, lek ngono lho. Ya Allah. Madhep rene. Mumpung ngeloni putrane monggo mriki Pak. Nggih. Jenengan Sik, ya. ngoten niku kalih kula pripun? Menengok to iki. Dadi anak kok obah ae. Catu. Apa ya Jek Mi ngono iki? Napa, Pak? Apa Jek Mi ngono iki? Ya cek mi wong untune rangah kaya ngene kok. Sabar ya nak ya, sabar ya. Terah bapakmu ki ngono kuwi. Aduh, aja mbok cokot. Mas dicokot ki lho. Oh ya duka kuwi. Heeh. Wong anak kok minyakot ki lho. Iki bagane pakmu. Oh ya. Iki nek meneng kek jiwone lungguhane mamah kek. Ayo tembangnya apa ki? Heeh. Kene bapakmu pengen gede bojo pertama ya ben. Kene lungguh kene karo mamah. Anu Pak Lurah nyuwun lali janjine terus e. Oke. Arep loro ati loro ra sida. Oh alah. Anake ditulang, Pak, monggo. Sik, mangan tuwe. Nah, diwek Anake didulang. ditulang. Ngetes kesabarane istri pertama neh. Anu wiyu dot wiyu, jebokna yu, dot wiyu. Aku ki ya sik dikongkon. Ya ngeten ceret ki ae kok. Oh alah. Oh iki bayi apa batang mbok combor iki. Mana batang kok dicombor. Oke. Ayo. Lali janjine. Yo, coba kayak ngapa? Menghibur istri istri kedua karo anake gitu. Nggih. Anu Iya. Nyuwun ngapunten. awake dhewe delok wong nyanyi ya. Nyuwun ngapunten. Ya, joget. Ayah karo mama. Ora, aku nanggap Pak Lurah. Biasanya kan Pak Lurah nanggap aku. Yo, coba kayak ngapa? Lali janjine yo. Kene, meneng. Hey. Iya. Yo. Iya, iya. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lisir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Tak SMS rambalesi. Yen tak telepon saja Jupriani. Atiku sujane yen kepatok pipimu masih tak Jiwel ala jiwel lali janjine kandane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kajung dandan kowe ora teko
Henep bergoyang. Iya. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawang Mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe lali janjine kandhane alesane mangkelake ora kena kadung dandan kowe ora teko Nggih. ambek minum minum minta Neng comboran kono. Neng gone bojomu sing tuwek kono nyapon ning kene. Ya le ya. Saya akan tetap menerima apapun keadaan suami saya. Ora usah ya le kok golek pakne ya. Golek pakna sing golek ganteng luwih sugih. Lah, wong ki ra duwe duit ya. Aja to kok ora duwe duit bareng. Tenan Tangga ya. tak openi masih orang duwe. Openi duit. ono, Aku pepen. tresno, aku sayang, aku cinta. PPN biyen aku cara ora mendem no paling ya ora kok. Jenengan semerep to ngoten niku. ya kelakuanane ngono Nggih tasik kilap ngoten niku Iya. jenengan. Lho, tra wis seru lho. Bojoku iki wis seru nek aku dundunan guyangan iki wis seru. Lah ngopo kok ya? Iya. Ya le ya sabar ya le. Kowe biyen iki asli dudu anake kuwi le. Anake sapa? Anake wong akeh. Anak Ora apa-apa, tapi ya didakokne kuwi. Anake wong akeh ya. Ora apa-apa. Aku melok urun kuping kok. Kuwi kok ya melok ae. Ayo terus. Janjane kowe ning ngendi? Kelakatku sajan jumani. atiku sujono kowe Kencan karo mani. liya-liya Terima Oke, kasih Bapak terima Kepala kasih. Desa Pak Lurah, Pak Terima Joko kasih, matur sembah nuwun matur nyuwun sembah. pangapunten nek wonten keladukipun atur. Nggih. Ngeten iki nggih namung anu mawon nggih. Menghibur. Menghibur injih. Nggih. Nggih, Suwun. niki wau nggih wonten sing mirsani saking Jepang nggih mriki. Hah? Pak Lurah juga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ya. Hari ini menghibur loh ya. Siap. Ini kunci ya, dikunci Pripun ya. pripun? Dikunci ini menghibur ya. Aku golek duit iki Pak Rene. Toh, maksud saya Pak Lurah di sini saya menghibur. Oh, Pak Lurah menghibur. Lah sampean karo Mbak Mary strep iki nggo golek Nah, duit. nggih kalih golek Sangu. Saweran. Saweran yo tak sawer. Cek toh. Maksud saya. Nggih. Pak Lurah suruh naik ke sini. Nggih, Pak. Tujuannya menghibur, Menghibur. ya. Nggih, nggih, Jadi leres. masyarakatku, nggih, Nggih. wargaku dan penonton di sini ojo engko negatif thinking ngono lho ya. Boten. Paham ya maksud saya? Nggih, pun paham. Pokoknya mboten usah ujar, mboten usah kaul, dilakoni mawon apa eneke. Enggak usah berjanji-janji itu enggak usah. Jangan gak ada janji di antara kita. Piye janjine. Wis to Pak Lurah sampun ya mudun ya. Nggih, heeh. Mbak Mary mudun. Nggih. Ayo le ngadeg le njaluk sangu pakmu. Jare emang ora, mbasa ngene iki terus golek dhuwit ya ta wong wedok matre sampeyani. Saiki wong wedok ndi sing ora matre? Aku
Tenan? Sing lanang tak toroki kok. Wis cara disangoni Pak Lurah mbok balekne. Tak balekno, tak wehno yatim piatu. Oke. Teni ae. Bojoku, Tenteni ae sik. bojoku yatim piatu. Beh, ngancam iki. Nggih, Pak Lurah. Nah, iki lho ngerogoh iki lho wisane ngerogoh. Kudune ya atas izin istri pertama atau piro to jatah istri kedua kudune izin. Alah. Istri pertama tinggal bojone ya ning dile. Nggih, pinten Pak. Ampun, wis Pinten. wis bengi lho. Kok Nggih. mau Iya. wis bengi. Pinten ngeten lho, ndang kok. Putra ya wis. Tak dinteni ya. Lah iki lho. Pateni Mas, live pateni sik dilut ya. Aja. Ki lho Mas, Mona njaluk sangu ki larang budal sekolah ki lho. Mona. Lah rambutnya dawa iso diponi ya. Nggih, Pak. Ayo, Pak. Iya, matur suwun Nggih, nggih. Bapak-bapak ampun, nyuwun ngapunten Mas Heru Nggih. juga ya. Anu mike Pak Lurah patenono mike. Napa dipateni? Hah? Napa Mengke di? nyetrum. Pun biasa Pak Lurah ki Pun gak nggih. nyetrum. Nggih. Istri pertama jatahe paling enggak 70%.